senengane nglarani ati salatullah salam aku ditolak karo calonku mergane kurang ayu aku rapi ra golek baguse sing penting dawa anune nganggo meja ketoprak. Dadi jumeneng ki aja spot ki aja mesti lek keras ngono. Sok engko nek nanda spote blendrong. Spot blendrong. Maksudnya ngene no. Tontonan kuwi ya klasik, ya kreasi, ya klasik, ya kreasi. Dadi engko ben ketara wo jebule Nadianto Sinden Noman klasike ya mateng lho ngono. Ngono kok seneng aku nek ngono ki. Ya nak, mije ketoprak kok. Aku ki mesti mikir kowe kok nek sore ngono ki. Aku mesti nyawang ulon ki hani nyapa ya aku ngene. Lah jenengan mboten WA. Aku ki wis sungkan wong jeneng aku ki. Wong ki nek sak aku ki anu lho, pikirane ki wis nglumohi ngono lho. Ati karep. Ngono. Ning raga ki wis anu ngono ya. Dopi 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 yang suaramu ki umurku tambah ya. Termas aku ki aku sih kaya umur 23 ngono. nelungsungi berarti niku. Iya. Pepet nek saya penak to nok. Ora aja iki tak setelane iki pepet. Dadi wong iki sarwa mepet. Miki lek ra dipepet nih ora iso mlebu suarane dadi. Kasih tambahan. Yo. Karo jeneng. Aku anggerane ngadeg ngono wis brinding. Aku yang mbiyen pacarku Nanda, saya kok ganti Hani. Enggak.
Wira swara loro bagus e loro pisan ya. Nah piye nek golek swara baguse kaya ngono kuwi angel lho. Loro ki baguse meh padha e. Siji ngiringu brengos siji ora. Ngingu brengos ki ora gareme kok ya ora ngingu. Wis brengos ora ngrokok ora iki mau lanang piye lho. Maru suaramu ki jan tenan kok nduk pulih. Kok upama aku duwe kureng ki pulih. Kok upama aku duwe penyakit ki waras. Aku ki karo kowe iki tresna tenan lho. Ning kowe sajake ora pati melu karo aku. Kamangka nek tresna niku kula biasane nyuwun. Nyuwun sing kok karepne iki nyuwun apa? Duit. Lho. Ya mesti tak waton kowe ngomong pira ngono urung tak cukupi to. Lho nggih mila nggih. Oke duit sing ora kangge. Oh mabrut. Iya. Dadi duitku ki nek omah ki ora kangge ki akeh. Maksude ki urung digunakke ngono. Dadi kowe butuh pira-pira ki ya mesti apa kok ngitu ku apa to? Kula. Heeh. Anu, kalung kula kan kadol dik wingi. Kalung. Kalung. Katok ki apa, Nduk? Kalung kula anu tumbas wedhus. Sik to kowe kok kalung kok nggih tumbas wedhus ki maksude sinden karep ngingu wedhus ya apa arepe ngarep apa? Nggih, kan seniman niku kan mboten setiap hari ada job. Ngoten. Oh. Harus ada sampingan. Nek sampingan ya aja wedhus to. Lha napa, Ma? Wedhus ki medeni lho. Lah kok Wedhus ki nek lanang iso ngamuk karo mongko sing duwe wedok. nggih kula tumbase wedhus wedok. Oh. Nggih, mengke kula nyuwun tulung Mas Meri kon ngaritne. Nggih. Lah mengke kan lek mara-mara meteng nggih Mas Meri niku dadi sasar. Ya tak salah niku nggih. Ya lho. Wah, kowe iki ngomong kok sembrono iki ra ana kutha Reog. Reog. Kowe ngerti karo Reog? Nggih ngertos. Reog ki Reog Ponorogo kae entak detak-detak teng-teng-teng dong gak enek rentenge to. Eneng trentenge. Heeh. Iso yan kowe Reog. Kula Oh. dereng. Sing pinter Mbak Nanda niku Reog, Warok, Ganongan Mbak Nanda niku. Nanda saiki aku gah ngelokne Nanda. Marai nesu iki. Anu Reog ki rak anu ada beberapa Ya, terdiri dari huruf R E O G, 4 huruf. 4 huruf. R ini maksudnya apa? Nek kok artekne? R niku rono rene kalungan selendang nyangking gembung. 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 Gembung ini kendang Reog ya. Kendang reog. Lah niku kan lek dicantelne ten pundak. Heeh. Kali selendang. Heeh. Ten samping. Ana apa kuwi? Apa jenenge? Pinggang. Ana pinggang nggih. Ya apa to jenenge? Cethik. Cetik. Cethik mungal. Kentol kiyal ngemanak pupune mukang gasir ngono. Lah napa niku momo? Lah Menika enak tabuhane nggih, enak jogetane. Wonten kenong, kethuk, terus trenteng napa trenteng to wau? Trenteng. Trenteng ditabuh bareng dadi gayeng lan apike. Iya, jale tak pun cabe jale. Tak detak jale. Renteng ini ora genah. Nah, ngono. Stop. Ndak pati apik. Oh, kula inggih mbaten sakjane apa lho dik iki jane.
Oh jane takon gembung D to, kecuali nek gembunge anu ya apik ngatake. Piye tukang reok kabeh. Ki mang E to. O. Oh menika ana dadak merak. Ana warok. Ana ganongan. Niku sing napa jaler. Yang istri yang cewek wonten jadil. Apa? Jadil. Penari jadil niku lho, Mas. Niku cantik-cantik saestu. Jadil. Nggih. Oh, jadil iki apa to? Jadil. Jadilan. Jadil nggonku nyeromoh, weh kowe nyeromoh. Oh, nggih to. Kok rumah saku kedingin nyeromoh ya bagianku. Kok jadil nek tile iki lho. Oh, lah nek ngoten napa, Pak? Bu. Ya jatilan ra apa-apa. Banjur Ka? Ka menika nggih kas. Oke. Piye to mong iki? Apa? G. G kok kaki katrok po? Lho. G kok katrok. G niku genah cetha ciri khase reok Ponorogo. Waduh. Biyen arepe dadi hak milike Malaysia dadi geger. Oh nggih. Dadi niku taun 89 kula niki teng Malaysia, Pak. Niku teng Johor Jaya niku 6.000 personil enten piyayi ka Ponorogo wis 30 tahun kuwi ning Malaysia. Kuwi ngedekne reok kendang. Eneng dadak merake mula arepe diakoni karo Malaysia jaman semono. Aku sik ning kono. Nyelundup. Oh, jenengan ngriyen nggih TKI to? Lho iya aku ki TKI ki lho. Tapi selundupan metu perang kono. Dadi aku plaster ikat batu, konkrek, wiro konkrek. Mboten. Paite wiro. Napa niku? Paite ki anu enek anu sakilan ngene wesi sakilane ngono. Dingge ngrapetne kungkrian ki koral karo wedi karo semen iki lho. Angger diter ngono ki padet. Oh, berarti nah tiang-tiang mriki lek pengen padet diter ngoten nggih Pak Bu. Ya, diaturke ya. Tintingane melak, Mas. Nang napa? nang ning sampun. Lho, aja no. Aku ki karo kowe ki demen ngono aku ki suwengi sing nembang kowe tok wae demenku ora jamak kok. Ana kembang-kembange mlati, kembang mlati tironce-ronce. Nadane anu Mas. D minor. D minor. Ana kembang-kembange mlati, kembang mlati tironce-ronce. Awakmu no. Wong mayung merati ya kuwi aku dhewe. Ngoten to, Mas? Iya. Anak kethek senenge kenthi, anak bebek senenge meri. Jenenge Meri. Napa? Anak bebek jenenge meri. Oh, Meri. Lanang zaman saiki. Wong lanang zaman saiki senenge nglarani ati. Wong lanang zaman saiki senengane nglarani ati. Salatullah salamu ala toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Buah salak tutu buah duku, buah duku iku senenganku. Iku senenganku. Aku ditolak karo calonku, mergane kurang ayu. Aku ditolak karo calonku, bareng kuwi wong sewu nyedeki aku. Salatullah salamullah ala toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala yasin
mayang jenenge aku rapi ra golek baguse sing penting dawa anune anu lho maksudnya dawa pikire ngoten jadinya memikirkan jauh ke depan jadi ke depan itu sholatullah salamullah ala rasulillah rasulillah sholatullah salamullah ala yasin habibillah sholatullah salamullah ala yasin habibillah dawa anune piye Mas dawa pikiran niku lho mau memikirkan jauh ke depan menyang pasar tuku wedhuse dipakan godhong nyerak mriki wonten dalang bagus inggih menika Kisun Gondrong salatullah salamullah ala rasulillah rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah salatullah salamullah ala yasin habibillah wonten sembah nuwun matur sembah nuwun sepel tibake kula mau kalih mriki apa sepel kula kalih mriki poso datang ngomong sepel arek nyanti ning kene wis tak slameti kok kowe yo diaturke kowe Jaipong nggih sing nembang sapa Jaipong nggak belok barang toh sing nembangin Nanda monggo Mbak Dia iso Nanda Mbak Nanda Nanda iso? saged oh Mbak Nanda khususon anu Nanda nyimpen yang tenaga nggih mangke nggih kedap ngene ya
jinggono